Kilasa. Niat sae niat luhur, lah kok malah dipun anggap lepat dening Paman Durna. Lan donya menika badhe dados menapa Yayi? Menawi kawulanipun yen menungsanipun tebih dhateng piwucal agami suci, tebih dhateng kautaman, tebih dhateng budaya ingkang luhur kados mekaten menika wau. Kinten kula donya badhe saya dangu saya rusak lan saya bibrah. Ewa semanten pembagipun Bapa Penemban Durna semunipun leres sanget kedah leres nggih. Pramila ingkang rayi kula sarujuk menawi Werkudara kedah dipun dawuh wangsul wonten kasatriyanipun. Yen mekaten sumangga kersa. Ewa semanten yen wonten ketelaya ing lakon, yen wonten botol baratipun Yayi Prabu boten perlu ngepok singgol dhateng pun Kakang ing Mandura. Sekawit kula sampun ngemutaken dhateng Yayi Prabu Bapa Penemban Durna, kula badhe tanggel jawab. Mboten perlu was kumantos, mboten perlu bingung, Nger. Kula saged tanggel jawab, kula kalian Dipate Sengkuni. Lho mangke riyen Kakang Durna, mangke riyen. Pripun? Sing ngendika niku sampean kok kula kon tanggung jawab niku pripun? Wong tanggung jawab niku nek berbuat, nek tumindak. Wong tumindak mawon mboten kok kula ken tanggung jawab. Niki dos pundi? Pun diyoki mawon dicuni. Mangke sampean butuh pira mangke tak tambahi sing baku bareng-bareng kalih kula. Ngrampungi perkawis menika ngemutaken Werkudara supados wangsul saking pertapan Arga Kilasa. Ewa semanten yen boten purun wajib dipun tundung lan dipun obrak-abrik pertapan Arga Kilasa. Menawi ngaten sumangga kersa Kakang Durna kula namung tut wingking kemawon. Ewa semanten yen upami mangke kathah siswanipun Bima Suci kok boten trimah, mangke kula ingkang badhe ngadepi sing ngadepi Penemban Durna kalian yoga kula Kurawa. Nggih, pun monggo. Ning upami sampean kuwirangan ampun goleki kula. Kula mboten ajeng goleki dicuni. Pun tenang mawon. Sing baken sampean nderek kalian kula ngawat-awati ngeten dicuni. Nggih, kula tak manut. Bapa Penemban Durna, kula ingkang sagah nundung. Kula sagah numpes begawan Bima Suci nggih. Menawi mekaten dinten menika monggo langkung prayogi kula aturi bidhal dhateng pertapan Arga Kilasa. Dimas Kartomarma. Kawula nuwun dawuh pangandika Koko Prabu. Bapa Penemban Durna diawat-awati ngirit wadyabala sak gelar papan tumuju ana pertapan Arga Kilasa. Prastawa timbalan dawuh paduka daya-daya ingkang rayi madal pasilan nyuwun pamit lan nyuwun raharjaning lampah. To paripurna pangandikanipun Sang Prabu Duryudana nglenggahi tembung sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Nalendra tan kena wola-wali sepisan kudu dadi jelek saking palenggan dampar gading ing ngayap sangganing Banjati Byada manggung katanggung Jaka paloro-loro konduri sang nata kawistara kabalabak samudra bena yen Jinandra.
ingkang prawadya bala Gung ingkang bala kuswa Abra pusananira Lera surya wadalira Duk mungup-mungup sapucak pucuk ing wukir Oh la dalalo pamuan paman Sengkuni ingkang putra Banjar Junudra Sasana kula jumadhong dawuh lho paman Sengkuni sampeyan teng Jawi kula nungsu merdi paman Sengkuna sampeyan teng Jaba kula nungsu merta paman Sengkunar sampeyan teng latar kula nungsu kabar werta-werdi kula nyadhong dawuh paman Hari Sengkuni kula nyadhong dawuh paman Sengkuni weh dalah paman Sengkuni ingkang putra Dulma Gati kula nyadhong dawuh yok napa blitanipun Koko Prabu Duryudana niki do teng Jaba niku kok do nglebetke gendhila putih niku ketoke do cungkawa do sedih enten napa mboten perlu kuwatos paman Sengkuni maton jelas pelmasalahanipun menapa Dulma Gati kula saged tumut cawe-cawe kula saged tumut biyantu Koko Prabu Duryudana anakku ngger kabeh wae Kurawa kula alon diah tata aja padha saur manuk mundhak kisrunggonku nampa rembugmu sira kabeh mergo jaman saiki kuwi kudu pinter ngemeni wektu ngemeni wanci oh lah cocok yen ngaten kula cocok ban nggih lajeng perkawisipun menapa sumurupa ingkang dadekake putek jibeg penggalihe Angger Duryudana nggone menggalike Werkudara mapan ana Arga Kelasa madeg dadi pendhita peparape Begawan Bima Suci anane Begawan Bima Suci gelar ngelmu kawruh panunggal ngelmu kebatinan manjing suruping pati kumatir penggali Angger Duryudana bakal ngendhih kawibawane anak Prabu mula Kakang Durna paring dawuh sira kabeh didhawuhi supaya tata-tata saperlu njampangi tindake Kakang Durna tumeka ana ing pertapan Arga Kelasa ngelingke Werkudara supaya bali ana kasatriyane ning nek upama Werkudara kok ora gelem kowe tata-tata nggawa gaman pedhang tumbak ligan keris candrasa bendho parang klewang lan apa wae digawa mengko ditamakke lan pertapan diobrak-abrik waduh yen ngeten iki nyicil susah kula kok susah piye dereng napa-napa lah kok malah pun didhawuhi nglurup teng Arga Kelasa lah mbok kanjenge wong Werkudara le madeg dadi pendhita Begawan Bima Suci niku wae ora nggih ora ngendhe kawibawanipun Bapa Durna kok dadak mawi diemutke wong niku mulang kawruh sae ngelmu sing luhur ngelmu sing utama kula pikil-pikil malah paman Durna niku legan golek momongan lah mbok mon mikilke negalane dhewe mikilke Kulawa pripun carane supaya do mangan walek do entuk dhuwit entuk pegawean sakniki niku angel wong golek gawean golek gawean niku mung trimo gelem ora gelem kontlak nek pun tek kontlake niku njuk dicucat lunga saka pegawean niku wae niki sing perlu dipenggalike nek perkara mangan gratis pun mboten jamane sakniki wong mboten kulang mangan
Ndok lehor kalih iwak putih niku sasat saben omah niku pun enten. Mula sing dibutuhke nek cara kula dhewe mangan gratis ning golekke gawean wong sing do nganggul niku pripun? Ampun dipalingi iwake ning dipalingi pancinge mendo nyambut gawe. Timbang mangan gratis dipalingke sing tuwa nggo nyangoni. Nggo nyangoni anak putune. Timbang mangan gratis niku luwih utama sekolah sing mboten bayar. Lah niki maniki. Ya tak tampa. Ampun mung ditampi. Niki aspirasi lho, aspirasi saking kawula. Majume diatulke Koko Prabu Duryudana. Golek gawean niku angel. Kok mikirke wong kono-kono, mikirke Werkudara. Werkudara niku ajeng dadi pendhita nggih luweh, ajeng dadi gento ya luweh, mboten usah diulusi. Niku ulusane mlika kudune menggaleke kawulane dhewe, menggaleke Kulawa. Oh inggih Pak Guru, ngestaken dawuh. Nah ngono apik mulit. Iya bedhedhik aku nek ngrungokke Kurawa. Wong dikandhani kok malah mulang karo wong gerang. Kula mboten mulang ning kula niku ucul. Kula niku ucul supados paman jengguni matur kalih Koko Prabu Duryudana. Niki wong sing do nganggul-nganggul niku pripun? Cobi. Nika wong sing do ngamen pilsa napa mboten sing dandan putih-putih lambut tekan sikil dicat putih nika butuh gawean nika. Niku dune niku digolekke nggon kowe nyambut gawe ning kene. Lah niku kaya niku. Ya siji dina mengko yen ana dina pisuwanan aku tak matur Angger Duryudana. Apa sing rembug? Sira kabeh didhawuhi supaya perdandanan tata-tata siaga ing ayuda. Budal ana ing pertapan Arga Kelasa nemoni Werkudara, nemoni Bima Suci. Ning sak perlu nyawat-awati utawa njampangi Kakang Durna. Ning aja ditegake. Mengko yen ana ketelaya ing lakon, kowe kudu melu cawe-cawe. Nah niki sing rada abot. Nek mengomongan kali Werkudara niku iso dilembuk. Lah mung kali niki mulite sinten sing dadi mulite niku sinten? Kudune dinjen liyen. Nek mulite mung tilima galeng petruk siap dul mogati niku dadi cucuke Ngayuda. Ning nek mulite kok enten Antasena, Cencaki, Gadukaca, Talja. Lah niki rada dipikir dhisik ampun glusak-glusu. Pun man, mboten perlu wasuk melangkun pasrahaken dhateng putra kula pun Dursasana kula sagang Kartamarma Surtayu swatama kula. Aja ngitung rekoso wedi kangelan mangkatut dina iki nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit paman. Nyuwun pamit kula Le, nyuwun pamit.
Anjrengkang Puspitorum katiuping samirana mrih sekar gaduh